Lur, nalika panjenengan lara watuk kuwi gampang Pak. Kus Plus ki wis ngandhake nek lara watuk iki tambane cengkir gading. Nek ana cengkir gading tambane wong lara watuk. Ning nek golek cengkir gading kok angel, ya sing penting degan. Wis iki lho, degan. Wah, serotane ilang iki lho. Lah iki kon mangap. Wah, iki ana serotan. Iki. Ngono iki lho. Enak. Golek ana sing cengkir. Ning nek umpama kowe iki ya panjenengan kabeh iki larane iki lara ngeleh. Iki nggo tamba apa-apa lah, mendoan lho. Mendoan rasane kuwi rasa degan, gampang cemplungke. Nah, wah enak lho. Rasa mendoan lho. Rasa komen, rasa ini. Nah, iki rasa mendoan. Iki gula nek umpama kurang legi. Nah, iso. Berarti mendoan ngene iki rasane iki rasa degan. Ah, campurono iki lho. Zaman saiki iki mangan sing murah meriah. Nah, umpama arep ditambahi karo sego iki ya rasa perlu repot-repot. Sego iki saiki kemasane wis macem-macem lho. Segane. Padha-padha wae sego goreng iki ya ana lho. Nah, iki sego goreng lho. Iki kemasan sego iki digawe men aja nganti mambu. Nek diliwat kan mambu. Paling banter 2 jam, 3 jam. Nek ora dikeke nang kok soblok listrik mambu. Ha iki perang-perang dina mbok tok ngene iki ora bakalan mambu. Kur mlempem lur, dipepe meneh saya kena dipangan. Nah, oke. Kuwi jenenge sego goreng. Sego goreng iki ya rasane macem-macem. Nek sing nang kene iki iso digawe rasa degan, cemplungke. Nah. Rasa suwe-suwe. Ndak niku mlempem. Nah, iki ya. Ah, ini kaya nang iya lho. Kaya nang pinggir pantai lah kan iki. Dadi mangan wong ngene iki. Nah. Engko nang omah dicoba lho yo. Dipraktekke. Golek degan. Golek degan ta lur, terus digawe ngene iki. Iki rasane degan. Ning yo ana rasane sego. Ngono lho. Pedes ya iso. Kaya kremes piye. Nah. Ning nek umpama panjenengan iki mesake sing selera pedas dan lain sebagainya, tandur lombok lho. Tandur lombok, banyak tandur iki. Iki. Tak utar-utarke kene kena. Nah, ora ya ora apa-apa. Nah. Lombok iki engko nek umpamane lombok arep kepengin rasa degan gampang lho, cemplungno. Nah. Nek dicemplungke, nah iki. Iki kuncine mangan lombok lur, men ora pedes, eta lur. Iki lur, godhok gagange iki melu tak kletus. Ambok ku lomboke sing pedese kok apa ora bakalan pedes lur. Sing tok lek tak letak iki sike. Sing tok lek sing Ora iki sike. Aja ikine. Tak dicokot ini ya. Macet pedes. Ning nek tok letak sak ikine ora lur. Ha, ngono iki. Galis men iki lho ya. Aja dilek. Dikletak. Ora pedes. Kuwi mangan lombok. Lombok iki. Ya menen arep ora pedes meneh sak godhonge. Ora pedes. Aku paling kur pukok-pukok lombok. Nah, aku ya lho. Aku tak praktekke goreng kene ana roti barang lho. Wah, aku ketemu bongko ya. Anyep iki. Kak golek iki lho. Iki roti iki wis roti iki jaman aku mbiyen urip gawe kangenan lur. Dadak golek lem nemplekke mboko siji. Kira genep, Pak. Iki dadak ngitung regane pira. Nah, ngono kuwi ketake kaya kesarden lho. Nah.
Iki panganane roti lur. Nah, roti iki rasane ya macem-macem. Nalika aku mbiyen roti kok ngene iki kok tak nggo mangan es jadul lur. Jadi es jadul pakanannya roti wah, nah iki rotine roti anu dicatat kuning. Nah, iki aja macem-macem ya lur ya. Iki mungkin sing meses rasane kuning lur. Rasa nanas. Kesenengan lur. Coba lur. Nalika aku jadul ngene iki lur. Wah. Nah, iki nek es ledrek-ledrek ngene iki dipakan rasane kaya beda lur. Kaya mangan es jadul. Ning kaya ana isine lombok. Padahal dudu lombok iki. Nah, iki. Untuk pernah lur. Nah, tenan to lur. Watuke terus mari to lur. Nah, kuwi. Nah, iki nek umpama panjenengan sedaya kok rasane sesuatu hal yang berbeda. Iki ngene iki. Nek mangan roti, kuncine ditekuk-tekuk lur. Ngene iki. Men padet. Karena ini mengandung gula lur. Nek sono gulane kene iki rasane ditambahi gula. Nek ditambah manu kelegen. Nah, terus nek arep dadi rasa roti jadul cemplung ngono kok. Banyu es ya kena. Banyu degan ya kena. Kuwi ya. Nah, lembek ngene iki rasa nggo perlu sendok lho. Langsung dirasakan. Mulai. Gak strip. Sisak strip coba ya lur ya. Nah, nek panjenengan kersa ngresake apa ki mrakteke ngene iki tak jamin lur. Mesti warep. Wis ngono wae konten kali ini. Selamat bertemu kembali bersama saya dalam konten-konten Madang Geden selanjutnya. Matur nuwun.